Pergang Selatan berdesa Mohono segera diambil karena parkirek mau tutup. Bela ini. Ya, 288 Gua besok tak punya nomor. Ambean ini. K336J Jupiter FX hitam kita terus KTK 5188 SN apa ireng KTK 3190 kalau tidak diambil akan dilelang cuma yang berlanjutan kecil ambil hebatannya batinnya Miguel soalnya kendang mau ning ndi? Ning ngono. Kepancale saka ndi? Saka kene. Lah iki ijo ning kene. Berarti mantan balak dhewe. Balak dhewe. Sing mantan balak dhewe. Kudune apa? Omong kuwi sing mantan kancamu ana buktine. Ana buktine. Apa? Sing lili sikile gudi. Goleki. Nek aku cilik sikile kabeh lho. Cilik lho. Ah ya kuwi. Iki lho cilik lho. Wae tak budi dhewe. Ada. Apa cakap? Sing mantan yo kuwe iku. Mana? Sing masih palsu gimana? palsu. Soalnya ini aja dilem. Aja mbak astol. Lem Alteco. mantan aku. Ben kantor kena coplok. Kanten saya lumpuh ning ngono. Halo. Waduh. Cendol dawet. Cendol
Ini ngelimping. Mandi. Saya segera dikareti ambiar. Ya malah ambiar. Aja memang nepe ayo. Ini kan biasa wis nduk-nduk transaksi main terus kok iso. Ora. Basak tenang yo. Apa? Baca, baca. Jawab Gusti, jawab Gusti. Mojoe, mojoe Cil. Mojoe. Mojoe lah. Lah, ana dasane necat. Necat. Ini loh. Jajan ini kok. Istimewa. Male ya. Berarti temoni ya. Cita-cita nyo. Tenan aja apa gue? Aku maju, aku maju. Aku mundur. Aku masih maju, gue dong. Benar pepen Aku tak mundur. Aku tak mundur kok saya maju. Maju. Aku mundur lah. Aku maju. Aku mundur. Maju. Aku mundur. Alon, alon berdosa dan aku sopo. Kau ditoleki pas hatimu beri. Alon berdosa dan aku sopo.
Wes, sudah. Wes mendem dah bro. Kita makan nasi. Lalu lah. Baru saya rambung. Bapak saya terus ya Allah. Rambung. Aku biasa tahu kamu olahraga. Kasih aku. Aku dulu. Yang manis siji loro maju bareng. We ning kene. Ape? Tengok suruhan cacing. We tahun ini rame nang kene. Delake ato sing balungan nuleting kulit. Kamu. Sawangan. Akeh ana kedadian opo iki? Gus. Ajan kowe bisa mulai kebutuhan kula samur iki. Aku kok bisa mbari kowe ae. Sawangan. Ore papan iki. Waduh,
sumire lawan kowe ae. Tak akoni kowe prajurit sing tanggung jawab marang gaweanmu. Nanging ora mung cukup kuwi. Aku piye ae? Sawangan sing kaping pindho. Ayah, nek. Kowe iki metu kok ora kowe iki. Siji. Gentenan. Sotek barang. Oh sik ah. Mali Kowe iki gentenan. manuk kok ketutup mburi ku piye? Balang urung mlebu kok kowe iki melok metu. Kowe kuwi gara-gara ning ngarep kok. Aku kedangan kowe kok. Aku sing malih aku. Iki engko iki nek Lha iki mau sapa sing metu? Iki kono abang aku abang kok. Kowe. Sorry, Bro. Manuk kok. Sorry. Kuwi piye? Kowe kon aku. Hah? Kowe ora tang gede kok. Mudeng ora. Sapa lagi ning selo? Anu. Aku salah. Aku. Malah keliru neh kok. Sawang nang pawan iki. Bakal kamu cerita apa? Iya. Au. Kacane wis. Au. Kacane wis, Mang. Ayo metu. Oi. Malah Wis mlebu. Ya ampun, Gusti. Kowe iki rene. Malah iki kudune rono lapor nang tengahe. Oh, ana Gino. Lah kok lapor ana? Kudune kowe iki rono. Kowe iki prajurit dak kocok niki iki. Dijelas ora sing guri. Kowe ngono. Mangke numpak wonten dhisik ora sing guri. Oh, alah. Aku sik. Ya wis. Wah! Aku mangkon kono no Gino lah yo. Oi. Kowe iso ketoprak ora? Kowe iki jeneng aku iki. Ya, Harus betul. iya wis ah. Kowe ini sama musuh kuwi. Kata usah manggu gaya maju gue. Aduh. Duh, sudah kepiye? Wah! Apa kowe iki? Aja ganggu. Waduh, aku kesel. Bisa ini melu, delok. Bokong kok udang perut delok ngantek kelupuk sampe gede iki delok. Wah! Ketek. Mungkin mulo ketek bokongnya gede weli. Kayak aku ki lho cilik lho seksi. Ih, orang lo menungso. Dewa Sigar merapat sirame. kok anggap apa sirah warkok sigar ae?
Yen kowe gelem manut marang aku kowe ae. Aku ora bakal manut marang kowe. Kowe. Wong kali jeneng papan ngene kowe. Oh. Jalan mati saiki apa sesuk? Iki pengancaman iki. Piye? Siji nek wani kowe. Ora iso. Aku ape golek kowe. Ya cok. Aku gak izin aku minta. Ojo. Kowe mundur koyo bungkang iki. Hei, apa? Ora apa kene. Aku luru mangan. Nek golek mangan aja ning kene. Dolan ning ndi? Mana lho warung barang. Lho, iku tak sego sate. Enak malah sate. Iya. Lho kok tak ngomong sate laku. Anda tak rusak, telam tak rusak. Maju kok baru tak gede. Kowe gua timku senjata kowe. Enggak. Aku ya wani ya. Aku juga wani nek ngono. Tak celana balaku. Sopo Oh, balaku nek dhuwur lele. Ah. Asyik. Kire. Re. Waduh. Kire. Apa? Lah aku kudu nguyu kok. Lho keliru iki, Man. Waduh. Wah, sorry. Lho, apa iki? Lho. Lho, lah ada lagi. Lho iki manis kok. Jajal kok. Lho lagi ya. Lho kayak tebu lho. Manis asik. Lho ngerti nek asinnya mbok plok ada. Tak gelem iso kali, Bro. Heh? Iso. Apa? Iso. Cewek. Di. Aku yo ora wani ya. Kenapa nek duduk? Ayo mlo kowe iki goblok kok. Goblok piye? Oh, delok kae. Siunge dawu-dawu. Sak iki siung. Apa siung? Siungku cilik-cilik. Loh, ayo. Anu, Bro. Lawan aku. Oke. Aku nih kene. Oh, bodor. Ya alon-alon. Iya. Ini cah cilik-cilik. Iya bener. Ini beli sok ini loh. Iya. Dor, ngomong. Iya, ayo. Iya. Tembak, tembak. Waduh, seluruh aku. Bicara orang wani, malah cukup terus. Masa, aku tipe kurang kok. Gak jauh. Belok, ada balok asyul. Tanya balok lain. Iya, aku tak nengguri. Awalnya juga. Iya, sini pintar nembak tau orang lah. Ya! Tembak! Oh, bedil! Doro! Ada orang yang satu kau bedil. Di brand ini loh. Jiat! Ini urung mati. Udah bom. Ini loh. Bom putih. Ini apa? Iya! Ya, kita ini. Bedil orang ini. Iya, kan ya. Lelengnya mau tuh. Kowe gak tau nanggung terus. Aku pakai tapi terus semua ora terus. Iya. Semua cegiat ora terus. Oh, Aku gil kae, nah.
Lho ya, hati-hati ya. Biasa. Oh iya, ora iso nggo. Iki bukan bedelaku. Mana? Siapa? Ini tak marahin. Oh, iki kudune dikumpul. Lho iya. Iki kumpane ora mau kumpul ya ora iso. Tak kunjune sing kandhane belajar. Apa ini? Waduh, bapakku. Ini sembrono. Kalau semangat. Iki lho dikletek. Iki nara kok kletek ngene ya ora iso muni ya. Lho kok mrene? Iki pengaman kok. Lagi dikanekno ngene, bro.